Ya Allah, tolong kami. Lagune Tarling zaman bengenan, Bu. Lamun sing dadi wong lanang ganteng, terus emane ning wong sejen bayar percuma. Eman-eman temen. Ya beli mimi nugi ku bapane nugi mah eman ora. Eman bisa dulu kabaran temen, bakal sing dadi wong wadon terus lakine eman ta. Wong wadon sing paling beruntung. Senang bagian sugi kula.
ulah ningali bos samai bos samai bos samai percuma apa artine tapi di anggap bujangnya mangkat esu kembali ke sore rabi di terus makan Kang Mas siraku Kang yang bener eman aja lo kelunga-lunga bang ini ya kohar nih ngomong nonggon ini ya kohar ngomong pencuk kaya ya ini ya kohar ini kohar ini kohar mulane sing dadi wong wadon aja gelem sedurunge di Lord.